Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ibu Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Salaman ingkang kula kinurmatan, Bapak Ibu saha karyawan ingkang kula hormati lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita sami ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun keparing rahmat lan hidayah dumateng kita sehingga kita saged makempal wonten acara menika inggih perpisahan kelas kalih. Inggih menika kula dados pranatacara badhe ngaturaken susunan adicara inggih menika setunggal atur pambuka, kalih atur pangandikan saking ketua panitia, 3 pentas seni kelas 11 lan kelas 11, sekawan atur perpisahan saking warga kelas kalih 11, gangsal atur pangandikan saking ibu kepala sekolah, 6 panutup adicara ingkang kaping setunggal inggih menika pambuka. Monggo kula lan panjenengan sami kanthi maos waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika atur pangandikan saking ketua panitia. Dumateng ketua panitia saking papan lan panggenan kula sumanggaaken. Matur nuwun. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika pentas seni karawitan saking kelas 11 lan kelas 11. Kula sumanggaaken. Matur nuwun. Adicara ingkang kaping sekawan inggih menika atur perpisahan saking wakil kelas kalih welas. Saking wakil kelas kalih welas kula sumanggaaken. Matur nuwun. Adicara ingkang kaping gangsal inggih menika atur pangandikan saking kepala sekolah SMA Negeri Setunggal Salaman. Dumateng kepala sekolah SMA Negeri Setunggal Salaman kula sumanggaaken. Matur nuwun. Kita mlebet adicara ingkang kaping terakhir inggih menika panutup. Monggo kita pungkasing adicara ing siang menika waosan tahmid sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka pranatacara ngaturaken agunging samudra pangaksama dumateng para rawuh sedaya. Mbok bilih wonten lepating atur anggen kula matur jeneng sela wader kalih sondheran apuranta. Menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Pungkasane ngatur billahi taufik wal hidayah wa ridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.